Nah, situasi terkini Lebaran Hamin kok Lebaran Hamin, Lebaran hari pertama. Nah, ini masyarakat dusun Sembung Kidul RT 03 RW 02 Sembung Kidul. Nah, ini Bapak Ustadz Pak Ustadz Ahmad Ustadz Gaul. Iya, ini Sembung Kidul RT 03 RW 02 Pak. Iki arep mara nang mae Mbah Yai. Iya, njaluk. Aku tak nang jaba ae. Nah, iki main Mbah Yai. Aduh ya Allah. Kebaduk. Nah, iki ngene Mbah Yai iki main Mbah Yai. Oke. Sik lur sik arep salaman. Iki rombongan kuah lor iki. Lahir batin Pak to iki. Mbak, lahir batin. Lahir batin. Lahir batin. Nah, iki cewek-cewek iki sik umur 21 tahun. Iki 18 tahun. Lahir batin Mas iki. Nah, iki sik 17 tahun ya. Lahir batin. Oh, lahir batin lah. Waduh. Gas. Bang Bandi. Ini ketembak. Rombongan lor. Iya, aku tak sing ngene lho, Dik. Rombongan lor. Ketuane Bapak Tarman nih. Sik ta. Sisan yo. Orang lahir batin, Pak. Lahir batin. Lahir batin. Wah, iki sak lahir batin, Pak. Enak nggih, lahir batin Mas nggih. Mas, saya nanti kawane nah. Kula sangune pundi kula, Mas? Gampang nanti kawane. Lahir batin, Pak. Balone ora endi, Mas, tak enteni. Kobong ah. Kobong. Masa kobong? Oh, kegedean anu cengu-ceng kok. Kelar empon to lek jenengan wae. Empon tonton. Derek. Gak nembah ya mengetan kuwi Lahir batin. Nah, iki cewek iki lho, tuh. Lahir batin. Mai Pak Yai. Sik. Mai Pak Yai. Salam sik. Salim, meneng ngitu pas pundho. Sik ngenteni sangu, urung lah. Lawat batune. Kene lho. Sangune sesuk ae, sangune sesuk. Lahir batin. Sangune sesuk Pak nggih. Batin. Oh, anu Pak Imam, kula sangune pundi, Pak? Lahir batin le Pak Imam iki. Mas Amin balone mang nah. Iki cewek-cewek sik umur 16. Apa iki lap? Gowek. Iki lap apa tuh? Nek ngene iki. Nah, kula sangune pundi lek? Sangune lek. Olah dolar ditom. Hah? Olah dolar ditom. Wah, dolar sik urung anu. Sik perang, Pak. Kula Pak Jono, kula. Ini Oke, Pak Jono.
Silipat-liput tadi. Tekan liputnya. Alim, alim. Cantik cacang baru lama semua cantik. Kamu cantik. Kan yo. Si, kan si. Dan samping. Oke. Alim, alim. Alim, alim. Au, alim. Pintar. الله